Apa sih, Ding? Juga kenang-kenangan, nak. Ngerasa bendino. Iya. Oke, kenang-kenangan, nak. Gue paringin langgeng, ya, Nor. Iya, Cik. Iya. Ya, amin, ya, ngomong. Oh, iya, Ding. Ngebeso Jawa. Ya, amin, Cik. Gue paringin sapa? Ora usah didepke aku. Lah mau nomor depe sapa? Klinyit. Engko didokke Ilham wa. Galo dihapus tapi galeri. Lah napa? Berkas musik. Di format ya. Gila ono. Sapa sing ngapus? Oh. Tak umpetke HP entek ning resik. Wae tenjur ana apa-apa. Ora ono blas. Wis ora iso ndelok mudah ngono. Komedi. Ya nang ndelok rancine. Ya malah beneran lek disi meneh wae. Iya nggon pumbrukan. Lah ya wis kandha gelek. Buset lo. Eh? Buset. Mau tak emun di kang? Ini tak kawal pelan mau. Gak, kaya macem mun. Kaya macem mun.